Assalamualaikum cah, takjak tilik kuliner pisan dolan ndek The Nice Playland sing ana ning Saradan Kabupaten Madiun. Ning kene playground sing gak cuman dinggo bocah lho cah, tapi dinggo awakmu sing wis dewasa alias wis berkeluarga pengen momong anak pisan refreshing ki yo iso mara mrene. Ning kene iki panggone gede, resik tur wahana permainan iki yo akeh cah. Permainane iki gak cuman dinggo bocah lho ya, dinggo awakmu sing wis gede iki yuk iso mbok nggo dolanan. Regone murah, HTM per orang cuman 25.000 dan iso menikmati segala fasilitas sing wis ono. Dadi 25.000 iku awakmu wis gak nambah-nambah liyane cah. Selain wahana permainan ning kene iki yuk ono kolam renang karo mini zoo cah sing iso mbok gawe makani kewan ning gone. Tapi yo ngati-ngati yo wedine lek tanganmu dicokot. Bukae mulai jam 09.00 isuk sampai setengah 6 sore yo cah. Terus lek awakmu pas luwe utawa ngelak dolanan ning kene yo ono food court sing iso kok jajal cah. Rego food court yo murah, menune mulai dari 10 ribuan tok. Wis to pokoke lek rene iki dijamin nyaman, aman, puas dan awakmu selain iso momong yo iso refreshing. Wis cah gak usah kesuwen dan dijajal dhewe dolan ning The Nice Playland sing ana ning Saradan iki bareng keluarga tersayang.